Onda pertama kuwi cara gampangane bocah lagi lahir. Ya, bocah lagi lahir. Onda yang kedua, nokono bocah lagi terantanan. Ya. Onda yang ketiga, nokono kuwi bocah sing lagi mlaku pikiran. Onda keempat, nokono bocah sing lagi tumeka pikiran-pikiran antarane umur 15. Onda kelima, yukwi sing darani bocah ngancik umur 20 tahun. Suara kuasane dono laku-lakune wujud sak jerune laku, aku nindakno seduluran, seduluran sedulure wujud, seduluran sedulure karep. Ing kene karepe menungso kabeh aku bakal nindakno wujud, aku nuduhno apa to sing diarani Borobudur. Ing kene laku Borobudur, telung taun kepungkur, aku ditemoni karo wujud jati diri. Wujud jati diri sing tak rasakno, apa sejatine Borobudur kuwi? Ternyata Borobudur kuwi wujude menungsa lumrah. Aja mbok gagahi tembung Borobudur kuwi sing diarani candi wujud watu kae. Ning gagahana Borobudur kuwi sejatine kiyasane uripe menungsa kabeh iku. Mula ing Borobudur ana relik nyeritakno ya kuwi tentang kehidupan. Ternyata kehidupan iku bali ana awake dhewe. Ing kene Borobudur tak wedharno lungguh sejati nalika aku ditemoni karo jati diri sing sejati. Boro kuwi golek, boro kuwi mlaku, boro kuwi nglakokno, boro kuwi nguwasani, boro kuwi ngupadi. Tembung ing kene menungso kuwi kudu gelem goleki uripe dhewe. Golei utama-utamane dewi, golei ucapan utuwe suarane dewi, ono di sejatine sing diarani Borobudur kuwi. Kamangka boro-boro kok ono opo-opo, boro-boro kok ono dindi. Ing kono sejatine, Borobudur kuwi duduhno yen bubuh kuwi pasrah. Kang mongko sapa wong gelem goleki lakune dewi, utamane dewi, ucapane sing metu teko ku utuwe suarane dewi, duduhe rahasiane urip ing kono bakal tak gambarno nggal siji nggal siji. Menungso urip kuwi yen eneng sing iso mahami apa ae sing diarani papan panggonan kasucian, papan panggonan kaluhuran, papan panggonan kesejatian. Siji, wasinen papan panggonan sing mbok arani endi wae sing dinggone keluhuran. Contoh, eneng wong ngarani Borobudur kuwi tempat keramat utawa tempat religi. Ing kono Borobudur kuwi religine ya kuwi sing diarani setupa. Iki dadi setupa iki onone nok nggone ndas iki. Lah, apa maksude? Borobudur dasarane ing kono kudu kuat. Wong sing ora wani nglakoni keluhuran akeh-akeh mentale peok nok nggone perjalanan. Mula Borobudur kuwi duweni lungguh sejati sing diarani watu seti jiwa. Watu seti jiwa iki maksude ngene. Watu sejatine ucap, titikane jiwa sejatine dewi. Mula watu iku kaya dene leng-lenge wujud ya kuwi antepe kuwasa. Mula watu candi iku mesti watu sing bener-bener utuh utuwe. Watu sing luluh luluwe utuh sejati.
watu item tapi ora kaya umume watu item, watu apa jenenge? Batu apa? Batu anu kuwi? Batu akik. Gak. Apa jenis watu candi kuwi? Bata. Iya, nek batu bata. Iku lho, nek diteliti apa jenis lali aku. Ya. Watu sing nilaine ora ana sing iso ngembari. Ya. Ing kono padha karo menungso. Menungso kuwi nek gelem goleki jati dirine, goleki pondasine. Pondasine menungso kuwi ya ana nggone napase dhewe. Pondasine menungso urip kuwi ana napasem dhewe. Kamangka Borobudur kuwi ngadeg dedeg jejeg no kaya ngono kuwi iku kuwasane wujud ngelungguhi sejatine woh-wohan. Lamun ana sejarah sing ngumandhangno Borobudur ditemokno sapa, Borobudur diprakrasai sapa, ing kono lungguhe Borobudur kuwi mesti eneng pencetuse wong si jindil. Wong si jindil sing duwe gagasan aku pengen ngedekno papan panggonan kanggo kesejatian. Ya. Ing kono terus nata laku kaya dene papan panggonan sing sakmono ambane kuwi kuwi gambarno pemikiran urip. Wong urip kuwi kudu ngerti dasare pemikirane dhewe. Mula tembung boro kuwi golek goleki uripe dhewe. Golek ana uripe dhewe dhisik. Apa wae nok utamane dhewe mergo wong kuwi ora ana kono-kono anane nok utuh sejatine dhewe. Mula Borobudur ana tahapane. Ya. Borobudur ana tahapan ondhak pertama. Ondhak pertama kuwi cara gampangane bocah lagi lahir. Ya, bocah lagi lahir. Ondhak sing kedua nok kono bocah lagi trantanan. Ya. Ondhak sing ketiga nok kono kuwi bocah sing lagi mlaku pikiran. Ondhak keempat nok kono bocah sing lagi tumeka pikiran-pikiran antarane umur 15. Ondhak kelima ya kuwi sing darani bocah ngancik umur 20 tahun. Utuwe swara lagi ngerti sing diarani wujude menungso kuwi kudu ketemu karo sing diarani hawane urip, candake urip, hawane urip, notone urip, candake urip, rahasiane urip, kahawane urip. Mulane umur 20 taun kuwi rata-rata bocah mulai kenal spiritual. Ing kono bocah spiritual lagi mulai ajar. Mulane diarani lungguhe menungso Jawa duweni hawa nata swara, candakno swarane uripem, rahasiane pikirane moni urip, kahawa-hawane pikirane urip. Mula ana menungso ngandani urip iku tok-tokane urip kudu gathuk, mula menungso kudu ketemu sing diarani hawa nata cipta rasa karsane urip. Ya. Dadi jere hana hana cara hana caraka ya. Hawane menungso kuwi natakno ciptane karsan, ciptane ndakno laku rasa iku dadi kuwasane karsane pikiran. Kamangka kono kuwi sampeyan kudu ketemu karo lakune dewi. Lamun to menungso urip wis ketemu karo tatanan nguasane tembung macana Borobudur, ing kono bakal ketemu ing tahapan ke tahapan sak jure 5 iku mau kan ana candi sing nang jerone ana patunge. Ya kan? Mula nang jero nang jerone uripe menungso kuwi, kuwi nang kono ana luh swara sejati. Meneng karo wujud, meneng karo swara, meneng karo kuwasa. Lah, meneng karo wujud, meneng karo swara karo kuwasa nang kono, nang kono kuwi bener-bener ditentremno urip iki. Mulane dulurku, ajarana anak-anak kita supaya mulai dilatih laku poso, poso, poso utawa laku
prihatin utawa laku luluwe swara. Ing kono wis semedi no tahapan sing keenam iku mau bakal ketemu, bakal disaring wong ana kono iku. Sing lulus piro? Saman hitung ya. No Borobudur ku munggah meneh. No kono ana neh candi. Ya kan? No jerone eneng sing semedi meneh. Pahami ya? Ing kono bakal ketemu meneh. No kono nindakno lungguhe wujud. Lungguh-lungguhe wujud ing kono bakal ketemu swaraku, mergo no kono bakal ketemu wujude kuwasa. Mula wujud-wujude kuwasa ing kono bakal mbok nyatakno yen menungsa urip kudu ketemu karo apa sing dikarepno. Mula apa sing dikarepno urip kudu dinyatakno yen wis mbok nyatakno kowe bakal ketemu karo sing diarani kendaline urip. Mula kendaline urip kowe bakal ketemu sing diarani wujud sejati nok kono nok candi Borobudur munggah meneh. Sing tahapan berikutnya, ana neh candi sing no jero neng wong semedi. Yen swara ing kono bakal ketemu sejatine sampeyan, nok kono bakal dititik karo jati diri. Mangane wong laku jati diri kuwi ora gampang, Dulur. Akeh sing padha pertama iku semangat, tapi dalam perjalanan akeh sing kegudu. Ya, akeh sing kegudu, akhire gugur. Jadi cara wong limo gugur siji, karek papat. Karek papat diuji neh, gugur siji neh, karek telu. Karek telu diuji neh, gugur, karek loro. Karek loro diuji, gugur, karek siji. Lah siji iku sing dadi pemenangi. Mangkane nanggone Borobudur kuwi lakune menungso sejati nih. Digambarno ngono kuwi menungso sing goleki laku jiwa sejati. Mula setiap candi ngono iku ana wong sing semedi ngene iki mergo ngeningno wujud. Mula dulurku kabeh khususe sapa sing gelem lakoni jati diri lungguhe sejatine wujud, ing kono sampean mesti bakal ketemu apa to sing darani utuwe ucap kuasane wujud. Mula ing kono munggah meneh karek pira, karek sak tahapan, ya kuwi karek nanggone setupanem dhewe kuwi mau. Lah setupanem dhewe iki ya wujude utek kuwi mau. Kang mongko menungso kuwi iso apa-apa ki manggone nang dhuwur iki mau. Ya, iso apa-apa manggone nang dhuwur. Mula ana akeh wong muni utekem. Ya. Mula utuh kembangane swara. Ya, utek kuwi utuh tekane kembangane hawa. Mula kabeh menungso kudu wani ngadepi urip mergo ngono kudu wani nindakno laku jati diri. Mula dulurku kabeh yen kowe-kowe kabeh gelem nglakoni uripem dhewe, ing kono kowe bakal nemoni wujudem dhewe mergo menungso kuwi ora ana kono-kono anane cangkembangane ucapan kuwi mau. Mula sapa menungso sing gelem nglakoni nganggo kembangane urip, ing kono bakal nunggui diri pribadi sebab menungso kuwi ora ana endi-endi ya ana cangkeme dhewe iki mau. Ya kan? Mulane apa isine ya iku hukum balii. Makono kuwi, ya. Iku sing diarani lungguh sejati wujud swara duduh kuwasa lungguhe Borobudur nemoni lungguhe menungso kabeh kuwi. Tapi nek iso maca nek iso maca. Dadi sampean ape maca apa ae papakno nang awam dhewe. Engko lak ketemu kabeh. Ya, engko lak ketemu kabeh. Ing kono akeh papan panggonan kesejatian utawa papan panggonan sing diarani keluhuran, nek kono gambarno kabeh sejatine nang gone menungso dhewe. Ya, iku. Nah, sakjerone laku jati diri, ing kene akeh menungso sing padha pengin deksaknya dadi. Lah iki aja sampe duweni murka swara. Mangane arahane Kang Jito kanggo dulur-dulurku kabeh, aja grusa-grusu, aja grusa-grusu, aja terburu nafsu. Jangan terbawa emosi negatif, emosi angkara, ya kan? Aku melakukan ini kok belum dapat, dawuh kok belum berhasil ini. Lihat kondisi dulu porsine sampean. Seperti itu, ya. Jadi di roll dulu, mungkin aku belum dapat sesuatu yang tak inginkan ini, mungkin karena aku masih kurang. Jadi pemikiran bijak harus seperti itu. Ya. Terus ojo nyalah no, sing ngarah no, kan situ di sering disalah no, masalahnya.
Apa nurut arane Kang Jito nyatane embel ora oleh apa-apa aku. Nah, enggak gelem introspeksi. Ya, enggak gelem introspeksi. Nah, wong icer jagung iku lho dulur ya. Icer jagung iku sampe nyeblokno biji jagung nang gone luwangan iku lho. Iku enggak langsung tukul proses kok ya. Paham ya? Jadi seperti iku. Makanya sedulurku kabeh kudu ketemu karo apa sing tak sampeno mergo kono bakal ketemu karo apa sing dinyatakno. Mula dulurku kabeh arahan dino iki Kang Jito pesen karo dulur-dulur kanggo buka pikirane supaya Borobudur iku waconen kanthi tembung juga kenek ya tembung boro iku golek bubuh pasrah duduhe swara rahasiane sing maha wujud dhewe sing natakno. Mula Borobudur kebentuk pirang-pirang candino kono sejatine iku penjiwaane menungso dhewe. Jatine nang kono kuwi mau. Lah nek sampean negak gelem maca ngono, ya sampean ra iso. Ora dadi. Dadi sampean maca apa panggonan apa sing mbok tekani, waconen nganggo penjiwaan. Apa maksude iki kabeh mau? Lah nek sampean mau sekedar teko ya ora apa-apa kanggo refreshing ya, kanggo malah menghilangkan kepenatan. Iku ora apa-apa. Tapi nek kono sampean teko nang ndi panggonan iku, sampean kudu iso njupuk manfaate, njupuk hikmahe nang kono. Pembelajaran iku mau. Kan seperti iku. Ya. Wis. Dadi dulurku tak sampekno tatanan iki bakal tak tata apa wae sing wis ketata nokono tak duduhno sak jerone laku nalika aku goleki laku jati diri dulurku kabeh aku maca eneng apa wae sing tak pahami tak pahami tak pahami tak pahami supaya ketemu kabeh karo janji sejatine laku mau. Jadi nanti papan panggonan diwaca. Oh berarti ki gambarno ana uripe dewi-dewi. Oh berarti ki gambarno ana urip, berarti ki uripe manungsa berarti ngene iki. Seperti itu.